Sejatining amal punika gumantung kalian niatipun. Niat ingkang leres badhe nuntun dhateng lampah ingkang leres. Pramila ampun ngantos kita nglampahi kabecekan namung kersane dipun puji dening liyan. Tansah sepi ing pamrih, rame ing gawe, namung ajeng-ajeng ridhanipun Gusti Allah. Manungsa punika panggenanipun lepat lan lali. Nanging Gusti Allah Maha jembar pangapuranipun. Saderengipun wekdalipun telas, sumangga kita sami mulat sarira hang rasa wani. Ampun nundha tobat, awit umur manungsa punika boten saged dipun kinten. Kejujuran punika pusaka ingkang paling aji. Tiyang ingkang jujur ing pasrawungan bakal luhur wekasanipun. Sapa jujur bakal mujur. Kosok wangsulipun goroh punika winih kacilakan. Ampun ngantos lati lan ati mboten nyawiji. Tansah iling lan waspada, iling menawi Gusti priksa ingkang kita lampahi. Sanajan ing papan ingkang sepi. Menawi kita rumaos dipun pirsani Gusti, tindak tanduk badhe ngati-ati lan tebih saking tumindak nista.